Selamat siang pelanggan, hati-hati ojo tukaran. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati ojo tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Ngono kuwi. Yo Bagong, matur nuwun kowe nangisi aku. Kula niku ngelih. Kula nangisi sampean. Iki nangis kok kaya sekaten. Wis to, wis. Ayo pono kan ora ngrubung kaya ngono kuwi. Werkudara rak ya sumuk to. Marem. Sampeyan wilujeng ya dipol. Ya Bagong. Matur nuwun kowe nangisi aku. Kula niku ngelih. Kula nangisi sampean. Setan. Akang Mas. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati ojo tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Iki lagune sapa? Lagune dek aku TK aku isih kelingane. Anggere muni Bu Guru wis ngadeg terus tangane keplok. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati ojo tukaran. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati ojo tukaran. Ojo tukaran. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati ojo tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Ngono kuwi. Lah rek, kowe ijik kelingan. Tembang TK kok ijik kelingan. Pancen pikirane anakku Bagong iki pancen pinter tenan. Yo anu ya, Gong. Oh ya isih kelingan ya. Isih ya. Ayo tak eleng-eleng. Mbiyen TK ngendi Inpres. Oh. TK ki ra ono Inpres. Sing Inpres ki SD. TK bersama. Wah iya. Kelase nang omahe wong aku mbiyen. Wah to. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati ojo tukaran. Selamat siang Pak, Bu Sike. Selamat siang Bu. Selamat siang Pak. Selamat siang semua. Terus mejane di brok. Nah, terus sedakep. Semar kene. Ayo. Barang kene. Terus do anteng-antengan. Sapa sing nganteng dhewe, mulih dhisik dhewe. Garang maju. Salim Pak Guru, cium tangan. Parang Pak Guru, hati-hati ya. Wis dipedha urung? Sampun. Anggo bandoso matamu. Petruk. Mulai dhisik dhewe. Cium tangan. Bareng Pak Guru. Hati-hati. Semar mulai engko sore. Weh. Aku santeng banget. Sing ngentut sapa? Aku. Kuwi pelanggaran. Anakku ngger Swatama. Prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong atuamu aku ana ing Petrabahan Sukalima kene ya ngger. Bambang Swatama. Kawula nuni Rama.
Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putrapun Bambang Swatama. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Penemban. Oh iya tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa. Aja mbok kira jejering wong tuwa ngiwakake kelawan sowane anak, nanging maragake sumurupa Swatama. Iki ora pangling kaya sowane. Ya kuwi anakku murid siswaku sing tak tresnani, si Bratasena. Mula prayogakna luwih dhisik nggon ngadhep ngarsanipun Rama aku tak ndangu kelawan sowaning si Bratasena. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Rama Penemban. Purbawasa wonten asta paduka Rama Penemban Durna. Oh iya Ngger ya. Ora mengko to dhisik Bratasena. Sawise satata nggon ngadhep ngersane wong tuwa padha rarja sapraptamu kulup. Wah. Tansah pinayunganing kawidadan sowanku ngersaning Bapa Guru. Aku ngaturake sembahku katura. Bapa guruku wong atuhaku Durna bapakku. Tak tampa, Ngger, tak tampa gawe gedhening atining wong tuwa liwat pangestuning wong tuwa tampanana ya Bratasena. Yo, tak gegem dadiake jimat. Sawise asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe. Sowanmu ning Pertapan Sukalima gawe kaget penggalih wong tuamu. Ana wigati apa Bratasena lan ana sedya sing kepiye? Apa ana wulanging wong atuwamu aku ingkang duna dungkap panampamu pekasan bakal mbok takokake marang wong atuwamu aku? Dudu bab perkara ilmu sing wis mbok paringake. Nanging sowanku ana ing ngersaning Durna bapakku mung bakal nagih kelawan apa sing tau tate mbok ngendikake. Lho, aku tau tate omong apa karo kowe? Lan aku tau tate janji apa karo kowe? Nalika aku nakoke babagan kawruh kasampurnan, ya ki wujuding kawruh panunggal, sangkan paraning dumadi, sastra cetha paripurna ing wangsit. Maragake dina iki dina sing wis mbok janjekake, kowe bakal medhar ngelmu kasampurnan, Durna bapakku. Dina iki tak gelak lakuku prapta ngersaning wong atuhaku ya Bapa guruku. Hingga wigati mung bakal njaluk katerangan babagan kawruh kasampurnan, sangkan paraning dumadi lan uga sastra cetha paripurna ing wangsit kaya wis mbok ngendikake duk nalika semono Durna bapakku. Kentos lalu gembal manyar-manyar do neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Pancen ora bakal tak silaki yen aku tau tate. Paring pangandikan kalawan muridku si Bratasena babagan kawruh kasampurnan. Kawruh panunggalan sak piturute kaya sing tak janjekake kalawan sira kulup. Nanging ngerti ya Ngger, yen to sejatine apa kang mbok takokake mau dudu bab ingkang enteng. Kuwi dudu bab ingkang baen-baen. Nanging kuwi babagan sing abot sabab ora saben wong iso nampa kawruh kasampurnan, kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Saka gawate kawruh mau nganti saben wong ora iso nampa kawruh mau sabab yen wong ingkang nampa kawruh mau isih duwe blendenging kamurkan jroning ati satemah bakal mbabar kamurkan ana ing jagat. Nanging yen to wong mau wis bisa meper hawa nepsu wekasan suci kang dadi lair batine, kawruh mau satemah bakal gawe tentrem ing jagat saweguk. Mula kang saka kuwi Werkudara Bratasena kowe tak takoni ora gage wangsulan. Apa wis ana ceceking atimu niat nggone bakal nampa kawruh kasampurnan lan wis katon suci lair lan batinmu? Aku ora iso ngarani awakku dhewe. Mara kaki sawangen jero lan jabaning Bratasena yen kira-kira isih ana reget lan kira-kira isih kudu tak singkirake, tak resiki. Paringa dawuh kudu apa ingkang tak tindakake. Nah yen saka penyawange Durna bapakku, aku wis mbok sebut yen to wong kang pantes nampa kawruh panunggal aja wigih ringa-ringa. Gage Wedarna yen ana bobol boroting lakon tak sandangi. Anakku Ngger, anakku pancen pengawak waja. Ora kena tindakake apa kang dadi kekarepanmu ya ta yen pancen kaya mengkono, nanging sumurupa ya Ngger Bratasena. Kawruh mau tak kandhakake udu kawruh ingkang enteng sabab ya apa wae ingkang bakal nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi mau
kudu iso ngaturake pepanggil reruba kinarya pituka ning kawruh mau. Pitukon kawruh panggil reruba mau wujude apa? Wujude ora oleh ngingin ngaran kayugong susuing angin. Kayugong susuing angin ya. Papane menyang endi? Apa kowe sago goleki? Yen pancen kuwi dadi syarat aku ora bakal wegah ngupaya kayugong susuing angin. Yen pancen wis gelem wuleng tekadmu ngono bakal ngupaya kayugong susuing angin kowe tak kandhani. Munggah ana ing Gunung Candramuka ing kono ana alas kang karan alas Tek Brasara. Ereng-ereng ing gunung kono ana wujuding guwa kang aran Guwa Sigrangga. Bratasena golek ana kayugong susuing angin mapan ana ing Gunung Candramuka ana ing alas Tek Brasara, penere ana ing Guwa Sigrangga. Yen kowe bisa mujudake kayugong susuing angin esuk ngaturake sore winejang kayuh kawruh kasampurnan. Sore ngaturake kawruh kayugong susuing angin kawruh kasampurnan bakal mbok tampa ngger Werkudara. Tandyapala Pandhawa mbiyoga mulung mangung siring sata Kurawa. Kambahung Kesrakati timerut layut sagung Praratu. Gandeng wis cetha dawuh Durna bapakku ora usah sesuk-sesuk. Dina iki aku njaluk pamit budal marang Gunung Candramuka. Apa ora prayoga kembul bujana dhisik karo wong atuwamu aku, Nger? Kuwi gampang yen to dilakoni, yen wis kelakon apa dadi penjagaku. Kembul bujana iso dibaleni pendak dina. Durna bapakku aku njaluk pamit nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Antu-antu balimu ning pertapan Sukalima. Mbopong wujuding kayugong susuing angin, mboyong wujuding kayugong susuing angin mbok aturake marang wong atuwamu aku. Tak tampa pepanggil rupa kowe bakal entruk kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi Nger Werkudara. Oh iya. Kang Ginarya Wangsit pindha kombang manging seping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone nun mapunten Rama sapengkeripun Raden Bratasena nilar pertapan Sukalima katingal kembeng-kembeng netranipun Kanjeng Rama menika mengkusura sing kados pundi. Menapa paduka Kanjeng Rama sajak awal maringaken kawruh kasampurnan kesaganipun Bratasena ingkang kados mekaten menika kala wau. Ah, Satama. Masata. Wonten dalem. Kaya ngene iki, abot-abote wong goleke kamukten karo anak. Monggo sing tak goleke mukti ya ming kowe, Nger, ya ming kowe cah bagus. Wiwit kowe ditinggal mbokmu, aku ndotong-ndotong jabang bayi. Inggih. Tak rewangi ngemis ana ing ngendi-endi papan ingkang wigati supaya kowe iki dadi wong mukti, dadi wong kuncara, dadi wong duwe derajat pangkat ora disepeleke marang sak pepadane. Nganti aku suwita marang negara Ngastina. Aku ki jane pendhita apik lho Satama, aku pendhita becik. Ning mergo nggonku goleke kamukten lawan kowe nganti aku ingkang kudune becik tak gawe ala. Aku ingkang kudune jujur tak gawe pendak-pendakku ngapusi karo atiku dhewe. Nuruti karo kersane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya, sadurunge Bratasena teka iki mau, pamanmu Plasa Jenar rawuh ana ing pertapan Sukalima. Kula kok mboten sumerep setengah 6 mau. Aku rembugan ning kotak. Oh iya. Iya. Pamanmu sengkune Plasa Jenar nuduh lawan aku yen to aku ngethek seranggon nebu sauyun karo si Bratasena. Ngethek seranggon nebu sauyun menika menapa? Bersekongkol. Napa? Bersekongkol.
sawiji. Tegese pidak jempol. Iya. Pidak jempol gathuk bokong. Aku kudune menehi kawula kasampurnan karo si Bratasena ning dadi jalaran nggonku goleke dalan patine si Bratasena. Oh, Satama, Satama. Kuwi jane cengkah karo batinku. Kayugung susuhe nganggen kuwi ora ana mapan ning Arastik Brasara. Mergo tak loropake si Bratasena supaya tekaning pati dipangan kewan galak, dipangan jem setan priprayangan, dipangan sing tunggu Gunung Candramuka supaya Bratasena bali mung kaliaran. Iki kabeh mau ora saka karepku kok Satama, ora saka karepku ning karepe Adipati Harya Sengkuni. Ning aku percaya kapercayaning Bratasena sing gedhe tumraping bapa gurune mengko bakal awoh sewiji-wiji ingkang migunani tumraping si Bratasena. Percaya karo aku. Ora ana ala ingkang tumameng becik. Mekaten Kanjeng Rama, ayo ditani tekane si Bratasena. Manggo kula dherekaken Kanjeng Rama. Pak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Oh, ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta Rinenggo-renggolah menika ta warnane Sang Bratasena ingkang wis nampi dawuh timbalaning Sang Guru Nadi. Ya Begawan Durna kinarya angulari wonten pundi dununging kayugung susuing angin. Mapan wonten ing Gunung Candramuka, wonten ing wana Tik Brasara. Eling-eling sang pengawak waja datan mundur saking geguntur saking mendho saking pangrerepa. Tanana ingkang pinandeng, tanana ingkang gumana musik telenging batos kejawi amung sabdaning Sang Guru Nadi kang wujud kayugung susuing angin. Sigra cancut taliwonda cancut anang cecincing taliwonda cecawet ning setake sabuk bandangi. Sigra jumangkah Sang Bratasena nalika semanten suku den balangake. Suku dawah wonten Genca Jisih. Wana Tik Brasara gangsaran candrane tandange Sang Bratasena. Yai Rukmakala, apa Kakang Rukmuka? Pirang-pirang dina nggone awake dhewe golek sandhang pangan. Ana ing telenging Alastik Brasara, mongko mangsane adhem jekut kaya ngene nglokopi kulit kidang utawa kulit macan dienggo kemul. Ewadene aja kok wujuding kijang menjangan adyan regul wae ora ana. Apa iki wis dadi keparenging dewa nyuntet marang pangane awake dhewe supaya awake dhewe mati ana ing telenging Brasara. Ora dalah iya Kakang. Jroning awa ingkang adhem mongko ketaman ketiga ngerakang aga-aga aja kok tetesing banyu udan nadyan tetesing embun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa.
Sendang-sendang padha garing mekingking banyune ora ana lha iki apa awake dhewe bakal mati garing Kakang. Oh lah dalah. Ya iki entuk-entukane aku lan Siadi nggone kurang duweni tata krama kelawan Sang Hyang Pramesti Bathara Guru pekasan nampa sote Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang maune aku lan Siadi wujude dewa disebda dadi wujud yaksa kaya ngene iki kudu golek pangan ana ing jroning alas. Aja nganti wedi ayayo diopyak yen perlu kabeh wana Tibrasara ingkang ngubengi Gunung Candramuka iki disasak supaya entuk pangan kowe lan aku aja nganti mati siana ing telenging wana Tibrasara. Kosek Kang. Kowe mambu apa iki mak brebet? Iki dudu ambune kidang menjangan iki kowe to seroten to. Kosek. Oh, lah dalah iki ambuning menungsa. Wah, ambuning menungsa ya padha diprepeki Kakang ya ayo. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang bener sing dadi kandhamu iki ana satriya blengah-blengah gagah gedhe dhuwur. Sapa den aja mati tanpa aran. Ana wujude buta loro. Nyegat sing dadi lakuku wis apa? Luwih dhisik ngaku. Sing tunggu alas Tibrasara. Sing tunggu Gunung Candramuka aku Digya Rukmaka iki adhiku Rukmakala. Ya, aku Digya Rukmakala, kowe sapa? Aku Raden Bratasena. Raden Bratasena dasar Paranyata. Apa sediamu dene kowe ndukiri watu sing gedhe, ngrubuhke wit sing gedhe? Apa sing mbok goleki? Ngemban dawuh timbrane Bapak guruku ki nden goleki kang aran Kayugung Susu ing Angin. Apa? Kayugung Susu ing Angin. Oh, lah keblasuk bocah iki. Selagi aku sing wis mataun-taun urip ana ing alas kene durung tau krungu kang aran Kayugung Susu ing Angin. Kowe aja mbacut ndak temekaning pati kowe bali yo. Kowe sing kudu sumingkir. Malah kepasang yuk katuju nginu dene aku temu karo kowe gandeng kowe kandha wis mataun-taun urip ana ing alas tudono Kayugung Susu ing Angin. Aku ora weruh, aku ora ngerti wujuding Kayugung Susu ing Angin. Yen kowe ora ngerti aja ngalang-alangi Sedyaning Bratasena. Ayo seminggir, kowe minggat saka ngarep aku. Aku lunga ning aku njaluk, arep njaluk apa? Aku wene ana getihmu setetes dagingmu setampel. Nggo nyambung uripku ana ing alas kene den welasa karo aku. Wah. Yen pancen kowe ngelih yen kepelan kepangan pengin mangan Bratasena. Aja mung getih setetes lan daging setampel. Nah yen perlu panganan Bratasena, kowe kuat mangan Bratasena. Wareg selawase urip ora bakal duwe rasa luwe. Woh ladal.
ikhlas karo patimu, ikhlas karo patimu, ora ikhlas sebab apa? Yen pancen ikhlas mara mapano, cokot gulumu tugel. Oh, dadi sen-sen ning wadukku. Oh, dalala odol-odol isen ning wadukmu den dadi panganing Dekya Rukmakala. Ora minggat gandul ndasmu. Edan aktif sabar. Nuwun ya Kang ya. Didadekke pangan la wong kekuatane ngedapi-dapi. Wo, ora lama menungso apa kowe karo aku bisa gawe patine Raden Bratasena. Yen dhewe-dhewe ora iso menang kerubut Kang ya wis kok ngarep aku saka mburi ya. Waduh mati aku. Raden aku culno ora bakal gawe macak.
mastakaning yaksa kekalih Sang Rukmukala tejah sampuh dening Sang Bratasena dangu sangsaning dangu ilang wujuding yaksa kekalih wenteh Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Bathara Bayu. Kati karonaning kaswase ilang wujuding buta loro ora pageling iki kaya Indra kakekku lan Bayu bapakku kulup apan kepara nyata ulun ingkang memba yaksa kelawan Kakang Bathara Bayu aku ngaturake basaku katura ulun tampa ya Werkudara ulun tampa. Apa to kang kita upadi dene kita prapting telenging wana Tik Brasara ngemban dawuh timbalaning Durna bapakku ki nden goleki kang aran Kayugung Susuing Angin gandeng buta loro wis ora ana malah aku ketemu karo dewa babar pisan aku nyuwun dawuh Kayugung Susuing Angin kuwi menyang endi dununge lan kaya ngapa wujude Bratasena ana dawuh ngapa Indra kakekku Kangaran Kayugung Susuing Angin kuwi sayekti mboyaana nanging kita aja pisan-pisan ngluputake lawan ingkang dawuh Kayugung Susuing Angin kuwi sanepa kayu kuwi kajeng kuwi karep gung kuwi gedhe Susuing Angin kuwi mlebu metu ning napas gegayuhan ingkang gedhe mono kudu sinartan madhep manteping tekad lan sarana nuruti kalawan unjaling huswa apa ingkang kita upaya wujuding mayu kasampurnan mau utawa kawruh kasampurnan mau kudu gedhe tekad kita nggon kita ngupaya karana sarana gedhe tekad lan gedhe kapercayan apa ingkang kita upadi bakal kasembadan nggir kulup Bratasena ing tansah marpamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepe sumempen telenging kalbu banjur aku kudu piye kita baliya nyuwuna dawuh kelawan bapa guru kita Begawan Durna ingkang sayekti menyang endi dununging kawruh kasampurnan lan aturna apa kang wis sira ngerteni babagan Kayugung Susuing Angin kulup gandeng kita ingkang wis bisa mbabar wujuding dewa saka wujud yaksa kita ingkang bisa ngruwat kelawan panjenengan ulun mula tampan ana bebungah saka ulun kang aran Sesupe Sesutya Druwendra mani ing Candrama ingkang tegese sesupe mau lamun kita agem lamun kita ngambah telenging banyu tanpa beda ning dedaratan sarta tampan ana wujuding pusaka Gendhewaran Bargawastra kinarya pusaka kekuatan batin kita nggir Bratasena lan wiwit dina iki kita bakal ulun gelung kang aran Gelung Minangkara kinarya pratandha pangadheping kelawan Sang Adipati Bratasena ing tansah pamoring sapa sinukmaya winayu ing asepe kulup gandeng kabeh kanugrahan saka dewa wis kita tampa kita baliya ngadhep kelawan bapa guru kita lan tanjihna sejatine menyang endi kawruh kasampurnan ingkang kita ulari ngastu padha dawing Indra kakekku lan Bayu bapakku ulun kundur makayangan sembahku ingkang nderake jengkaring bapa Bayu lan kakekku
kalingan loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning perang Bratayuda piye Gar kayugung susuhe ngangin apa wis mbok gawa saka ing telenging Astik Brasara Durna bapakku jroning mapan ana ing wana Tik Brasara aku ketemu karo Bathara Indra lan Bathara Bayu ngendikake yen to kayugung susuhe ngangin kuwi ora wujud nanging kuwi samenepaning tembung. Lho, sanepaning tembung piye? Sanepaning tembung kayu kuwi kajeng-kajeng kuwi karep. Gung kuwi gedhe susuhe ngangin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe karep kudu madhep mantep tekate. Jumbo kelawan apa kang dadi gegayuhane mungguh ngono ing winastan kayugung susuhe ngangin Durna bapakku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susu angin ngendi nggone lole pancen bener kuwi sing tak karepake Ngger Bratasena bener sarta bener ora kleru ya kuwi sing tak karepake mula wong duwe gegayuhan kuwi kudu madhep mantep tekate kabeh mau kinarya panodi jroning atimu nggonmu kepengin kedurungan kawruh kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi ya lan aku didhawuhi dening Indra kakekku supaya nanjihake kelawan Durna bapakku sejatine menyang endi wujuding kayugung susuhe ngangin Werkudara iye wong kang bakal nampa kawruh kasampurnan mau wis tak kandhake lho aja nganti kelepetan blendenging kamurkan jroning atimu mula awakmu kudu didusi nganggo kangaran tirta pawitra mahning suci lahir batinmu supaya resik mula yen wis lahir batinmu resik mau sayekti kowe bakal bisa nampa kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal tirta pawitra mahning suci papane menyang endi papane menyang segara yen kowe gelem nyemplung telenging segara ngupaya tirta pawitra mahning suci Werkudara ya mongko wis satra ing keduga nampa kawruh kasampurnan nampa kawruh panunggal Bratasena Magister Manajemen wah Empar Magister Pariwisata wah lah pinter kowe lho kepiye to aku saurane ya SPBU aku matur sembah nuwun wis diaturake karo iki ana saweran truk Bagong arep maca saweran ora Gong rak Ningrum dan Immanuel di Purworejo request gending rujak jeruk kami mempersembahkan untuk keluarga besar Yayasan Patriot Bangsa saweran 500.000 ya Rara dan Ardia di Tangerang request gending perahu layar mahasiswa STI Raja Wali di Purworejo jangan sia-siakan waktu untuk belajar melalui daring walaupun masa pandemi COVID-19 saweran 500.000 ya 3 Bapak Tugiman Eko Wiono di Purworejo request gending pikat manuk Dara Muluk mahasiswa STI Raja Wali Purworejo memanfaatkan waktu untuk belajar melalui daring walaupun masa pandemi COVID-19 saweran 1 juta wah iya terus C tambah meneh truk ya rujak jeruk nggih matur sembah nuwun saka sapa iki asmane kok ora disebut oh saking Bapak Amrih Basuki Purworejo ya terus iki uga ana Bapak Nano S keluarga besar Bogowonto salam sehat untuk para penggemar wayang kulit khususnya krunya Pak Seno semoga pandemi COVID-19 cepat berlalu minta lagu Gubuk Asmoro kalau ada Mbak Agnes kalau nggak ada ya siapa saja mau ya tarif 1 juta oh iya matur sembah nuwun yen neng meneh badhe nyuwun tembang podang kuning katur kagem sedaya penggemar Kisena nyuwun Mbak Wahyu sampun transfer 500.000 saking Fembri Hartanto ya matur sembah nuwun tanpa upami oh iki isih ana meneh wela dari Bapak Purwoko Handoyo
Lamongan Jawa Timur untuk warga Singkil, Ngombol, Purworejo request Sriuning Mustika Tuban. Ya. Matur sembah nuwun ya Reng. Kok meneng wae ngopo Reng? Ora dong e karepe. Oh nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Ya. Engko awake dhewe kepareng ngaturake mbaka siji tembangan sing disuwun iki to. Iya. Gong, mbok omong go cangkemku tak peksa. Gelem ya omong ora ya ora omong. Ya wis. Ki saka panyuwunan lagu sik rujak jeruk sik Reng. Oh iya, alon-alon waton kelakon. Ya. Rujak jeruk diwalik menyura. Neno. Nah. Telune semono. Lah sing nembang sapa kok ming neno-neno. Ora nesu to, Reng. Aku gampang emosi lho gitu. Agi emosi lho, gampang emosi ora nyuwara sing sak kepenake dhewe ora. Marai goreh rongeh. Heeh. Aku ki anggere wis serius-serius digeguyu ki rasane terus bubar. Monggo jane aku ora ngelucu lho. Ha iya. Awong cancut taliwondo, cancut araning cecincing, taliwondo cecawet. Kok sing kamerane iki ha. Andasmu. Bendina tak unekke lho kok meso ha lho. Ha iya. Wah ayo. Piye ya Reng? Ngene wae, sesuk nek lakon serius kuwi dolop-dolopku ora entuk mlebu. Iya. Ganggu, aku ki wis apik-apik wis tak tata sastrane apik-apik. Heeh, mengkalah karo dolop. Ha iya. Ya sesuk nek kira-kira lakone misale lakon kaya upamane kaya Kresna Duta kae. Nek kira-kira arep dolope arep mlebu ning dalan ngetan langsung kon ngantil wong kampung wae. Heeh. Kon ngeroyok kon gebuki. Anti tele-tele aja terus. Iki ana sing nyuwun gubuk asmara, Tru. Waduh ayo diaturke ya. Nyuwun suarane. Tak nyoba. Wah, kaya wingi dimatur nuwuni karo Mbak Wahyu. Matur suwun, Pak, sampun maringi kula kesempatan supados berkembang biak. Ha iya. Maksudnya berkembang kabisane ngono kok. Berkembang biak kuwi urusanmu. Aku ora melu-melu. Ayo yo. Heeh. Jumeneng. Ya. Gubuk asmara sing solo-soloran. Heeh. Lho kok soloran? Ya. Sing wis kaya kentrongan. Ha iya. Kentrongan kaya ngono dituthuk ora muni. Ha iya. Buk. Wis kebuntetan. Ha iya. Ombak ambekta kuwandaning Sang Werkudara kocap nalika semanten temangsang wonten ing pulo alit ing Keladuk Asri. Panandhening mangke Sang Werkudara dadan nemut Purwa Dusina. Dadak sakoling mangke ingkang lenggah madaning pulo alit ing mapan wonten tengahing samudra nenggih Sang Ruci Bathara. Bareng aku rumangsa wis tekaning pati mapan ana ing pulo alit. Iki ana bocah kaya anake sapa lan kowe sapa ngendi dene kowe mapan ana ing tengahing samudra. Oh Mas Tanama Sidam Skaring Bawana langgeng Werkudara kena ngapa kowe jangkar kelawan aku? Apa nulun pantes lamun nyebut kelawan jeneng kita Werkudara sabab ulun kuwi sobatang aku anake sapa lan apa wigatiku sowan ning utawa prapta ning deleging samudra. Aku bakal nyembah lan bakal tata krama kelawan kowe. Kita kuwi majaning Prabu Pandhu Sawarga, ibu kita Dewi Kunti.
kita goleki Kang Tirta Pawitra maning suci awit saka pakone guru kita ya kuwi Begawan Durna. Ya ngono apa mboya Werkudara? Sampun pitados bilih paduka Sang Ruci Bathara. Werkudara, nggon kita prapta ana ing telenging samudra ibarate ngupaya apa ingkang durung mesti ana. Mula ta mula nggih ana salukaning para kuna kang nyebutake aja memangan lamun durung weruh rasaning kang den pangan. Aja lelungan lamun durung weruh papane kang tinuju lan aja manganggo yen to durung ngerti carane manganggo. Inggih. Kang Tirta Pawitra maning suci sayekti ulun ingkang nganggadhuhi nanging ora ana ing kene nggon ulun bakal amedhar kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit. Lajeng wonten pundi ulun? Mara kita manjinga talingan ulun ing sisih kiri. Kula ageng Prabota paduka namung alit kados pundi anggen kula saged manjing wonten ing talingan paduka gedhendi sira lan jagat. Jagat wae iki nukut dening panguwasa ulun. Apa maneh amung jeneng kita Mara Gage Werkudara manjing ana ing talingan ulun ing sisih kiwa iki nggih. Warna-warna ingkang wis kita kawruhi sesawangan awang-awang uwung-uwung gung liwang-liwung tanpa kiblat lor kidul wetan kalawan kulon ana cahya ingkang gumontang ana ing tawang ana wewujudan golek kencana sarta cahya catur ingkang warnane abang ireng kelawan putih. Sayekti kabeh mau kinarya pralampita apa ingkang kita upadi. Ulun boten sronto anggen kula saged ngawruhi kawruh kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Mara kaya ngapa epek-epek kita nggih kula Werkudara. Nadyan datan kawya sing basa wantah parandene tumanjaning Kang Tirta Pawitra maning suci wis gumolong manjing anggane ngrisang Bratasena meseming Wardaya Sang Werkudara wis pikantuk jatine kawruh kasampurnan kawruh panunggal miwah sangkan paraning dumadi.
kita upaya us kabeh manjingane nganggo kita kula Bratasena. Ulun kula mboten nedya wangsul. Manah kula sampun karaos mapan wonten ing mriki. Kewajiban kasatriyan kita isih akeh. Tumuli kita baliya marang jatining kita. Lajeng kados pundaken kula badhe wangsul. Mara manjingane ngepek-epeki ulun. Ulun uncalake saka ing kene kita bakal prapteng daratan nggih. Pandhakala Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa Arjuna uga Prabu sampun meh surup surya Kakang Mas Yodipati mborong boten ketingal medal saking samudra uga Prabu kedah menapa ingkang kula tindakaken wis ta salokaning para pinter nyebutake siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kabeh mau ning panguwasaning dat kang werweng dat pati uriping menungsa kuwi kabeh ning panguwasaning Gusti inggih aja mengko wae Janaka nek Werkudara mati ning samudra pun Kakang ora bakal betah urip ning alam padang Yayi. Iki nangis kok kaya sekaten. Wis to, wis. Ayo ponokan ora ngrubung kaya ngono kuwi. Werkudara rak ya sumuk to. Marem. Sampeyan wilujeng ya Dipol. Ya Bagong. Matur nuwun kowe nangisi aku. Kula niku ngelih. Ora nangisi sampeyan. Setan. Kakang Mas. Kula sanget bombong dene Kakang Mas sampun kondur. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati aja tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Iki lagune sapa? Lagune dek aku TK aku isih kelingan. Anggere muni Bu Guru wis ngadeg terus tangane keplok. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati aja tukaran. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati aja tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Ngono kuwi. Lah rek, kowe ijek kelingan. Tembang TK kok ijek kelingan. Pancen pikirane anakku Bagong iki pancen pinter tenan. Ya anu ya Kang. Oh ya isih kelingan ya. Isih ya. Ayo tak eleng-eleng. Mbiyen TK ngendi Inpres. Oh. TK iki ra ono Inpres. Sing Inpres ki SD. TK bersama. Wah iya. Kelase nang omahe wong aku mbiyen. Mbiyen. Wo to. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati aja do tukaran. Selamat siang Pak. Bu Sike.
Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak. Selamat siang semua. Nah, terus mejane di brok. Nah, terus dia sedakep. Semar kene. Ah iya. Barang kene. Terus do anteng-antengan. Sapa sing anteng dhewe, mulai dhisik dhewe. Garang maju. Salim Pak Guru, cium tangan. Parang Pak Guru, hati-hati ya. Wis dipedha urung? Sampun. Nganggo bandoso matamu. Petruk. Mulai dhisik dhewe. Cium tangan. Parang Pak Guru, hati-hati. Semar mulai engko sore. Weh. Aku santeng banget. Sing ngentut sapa? Aku. Kuwi pelanggaran. Cium tangan. Hush. Pak Guru kok nyium tangane dhewe. Bareng Pak Guru ngatos-atos.